Sik lho Pak, kuwi Pak. Sesideman Pak kok Sri Huning. Sik to Pak, si Sediman apa Sri Huning nyuwune jenengan? Nggih. Si Sediman sik ya Pak. Nggih. Oke, engko Sri Huningnya lek goro-goro. Waduh, kaya dalange nata dhek. Saking senengku lho Pak, yahene iki ning Bandaran Senori kene iki jan urung wayahe metu sego. Saiki wis metu sego kotak lho, kudune jam 1 metune ning gandeng panitia ibu-ibu sregep tenan. Pun medal nasi kotak. Wis metu. Sampun. Tengah rolas, biasanya tengah rolas aku yang metu. Ayo, ngandem ya, ngapain ya? Ayo, nakal, jorok. Segone kuwi lho arek. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Gandeng sampean ki dosen kulino ngajari mahasiswa. Njajal iki ra ketanggen cakepan sowan menyang kutha gedhe iki ajarno iki cah cilik-cilik iki. Iki lho kepenakan Tenan? 50 iki mau Dan. Ayo. Tole, sik iremne Bu Kesi ya. Sampeyan gelem tak ajari nembang ya, tak Ayo warai aja nembang. guyu-guyu anake Prapta lho, aja guyu-guyu. Le, Cak Bagus. Dimirengke Bu Kesi, dirungokne. Tak warai nembang ya. Sithik wae, mengko lek iso sampean tak sangoni meneh, tenang wae. Coba diterokke bareng-bareng ya. Dimirengke Bu Kesi sik gendut. Samang Bu Kesi. Sowan menyang kuwi tok ya. Sowan menyang. Ya. Jiro lu. Al-Fatihah. Le, kurang dhuwur sithik diunggahke ngene lho. Sowan menyang. Yuk. Apik luar biasa. Sithik kas ya, separuh kas. Kutha gedhe. Yuk. Kutha gedhe. Wah, 100. Ayo ibu-ibu sing nang kono. Ibu-ibu sing nang kono nggih, ibu-ibu bareng ya. Sowan menyang. Yuk. Kurang banter Bapak Ibu. Sowan menyang. Semangat. Bu, sik. Bu kok lirih men kaya lek nyeneni bojomu lho, Bu. Wis luwirih ora, ayo banter. Sowan menyang, ngoten. Yo, Jiro lu. Elok, kutha tambah Bu. Kutha. Yo. Gedhe. Tepuk tangan untuk ibu-ibu luar biasa Mbak Nara. Matur nuwun. Sing kono ra ketok peteng dedet tak kira lek apa ya iki bangsane apa nggih kuatah bae. Halo Bapak Ibu sedaya. Nggih. Ya Allah ra ketok lho Pak. Bae teng mriku wau nggih tiyang ya Allah. Rumangsane apa wiwurunane ya 300 lho ngawur ae ora. Lanjut Bu. Bendera terus selendangku
Aja rame ae le. Lek bunda nembang ki aja ngomong wae. Bundas saya. Dimirengke. Bunda enggak mireng tabuhane gender kok ya. Lah kuwi ngrasani sampean kuwi mau. Pripun? Jare Bugesi ngene duwe bae ngapusi. Ya engko bariki ya. Heeh. Suara kurang permana ning wasis ang ngung krom Nanu angung krom marang Mas Cahya. yo. Sawangan aku lho. Apa? Tak rayu, sampeyan tak rayu. Balenane. Angung krom marang Mas Cahya. Mung emane Mas Cahya lagi neng kali kethek. Atoh. Terus tresno sesidem